Imajinasi, oh Imaji Production. Dek. Halo Mas. Dek. Mbok mantuk to Mas. Aku tak milih ya Dek. Yo. Aku rindu loh Mas. Ganti ya daster aku arep masul. Siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa handuweni marang sang Diasu Laksmi. Rasa kangen paling putih lintang bulan dadi saksi bayane datan balen jani janji saboyo pati ngapuranen aku ya Dek. Ya. Ya. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batenku. Bagus handapno rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna Ra bisa dipisahno. Berarti ra sida to iki. Daftar bro. esok delongkah aku golek rakyat Yes. yo Ho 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 ho. wasik Siang pantoro ratri mong eling manis sing ati sediaku bisa duweni marang sang Diasu Laksmi. rasa kangen paling putih lintang bulan dadi saksi bayane datan balen jani Janji saboyo mukti saboyo pati.
Omes. Seling. Request dari Pak Nunung tadi ya. Ya, Pak Nunu. Siang pantoro latri. Sing tuwa kang kula terus Saboyo Pati. Iyo iyo segoro rasa kurang bakal serena. Senadyan nyawa oncat saka raga wis tresno rapi Pisan yen wis tresno rapi pisan. Sampun Pak Nunu kali Ibu. Terima kasih. Dawuh Dawuh kenapa? sing nyanyi kudu kowe Dari Pak Haryono Njoho. Pak Haryono ingkang pundi niki piyayine? Oh gen wedang. Oh bagian Jayen. Nggon Jayengan. Pengairan. Pengairan sing nyanyi kudu niken Apa lagunya? lagune Rondo Teles. Wow. Nggih. Oh, nggih Pak, salam Bu. Oh. Iya. Nggih, Pak. Mboten. Nggih, siap matur sembah Matur nuwun, nuwun. Pak Nunu. Pak Haryono menika ngersaken Rondo Teles. Diaturke ya kan? Ya, Oke, sisan. siap. Pun sendikani. Iki teles banget penyemek. Kaya bakmi lho. Nyemek kaya terus banget rampe. Kan sesuai requestnya. Ya. Monggo, Pak Wit sehat selalu Nggih. bosku. Nah, Nggih, Pak. zaman ngedoprak karo Pak Wit ya. Aku lho sing roman karo Bareng kon tutut keris kok sing metu drei. Mas Rondo Teles ya, drama Sragen. Pak Haryono bagian Jayeng selamat mendengarkan. Bagian gawe wedang matur nuwun Pak Harno. Nggih. Bambang, sudahkah Anda merasa capek? Kagem Pak Haryono, sugeng makarya wonten wingking. Yen awan aku rada
ketok-ketokan jenggotmu turu jam siji kowe terus tak pateni ya Bayu Nada. Siwa. Ah, enggak begitu. Piah. Nggih. Sampun Pak Pak Harsono nggih wau. Haryono. Pak Haryono bagian Jayeng sampun pun aturaken rondo terus niki terus banget ora gur terus-terusan pokoke. Nyemek. Kaya bakmi. Napa Mas Rati pengen dipipis sih? Turu jam 1 Kang Suryadi nyuwun di Keloni. Mbak Prastiwi yo hadir kembali. Sawetawis tasih kebareng barak sewan. Tadi teman-teman ada yang minta cundomani apa-apa Mas, mau Mas? Sudah mani ya? Oke. Wayahe dangdut kita putar. Teman-teman sinuman sebelah sana minta Jundamani. Iya, dikasih Jundamani. Oke, merapat ke sana nggak apa-apa ya. Nggak usah. Ngarep dekor ben ketok nggon syutingan. Sini aja, Mas. Kono lu, nah ben karo syutingnya nyambut gawe. Ayo tak kancani. Teman-teman yang minta Jundamani tak puter spesial bersama Mbak Prastiwi monggo. Yang mau joget kita persilahkan. Dadosno panglipur, dadosno sukornaning penggalih sautawis. Kinaryo jampi saya sautawis. Ayo. Mas Toto mau ndi Mas Toto? Mas Toto ini nyanyi neh boleh. Jundamani. Sebelum yang beli mikir isi hati opo tenan.
Anggonku mikir ra ono sithik kuwatir crita iki bakal ape terukir. Yakin no yakin aku tenanan netes netes tenan kurang-kurange kurangku sekurane yen awake kene. Satu nomor lagu Adat Sundamani berlalu sudah. Tasih sautas wedal menika kadang-kadang saking Bayunada Marak Sowan. Kita lanjut ke Dik Yosi, monggo. Spesial buat teman-teman Sinoman, kadang-kadang ke keluarga ingkang tasih kepareng pinarak lenggah. Mungkin dadosno panglipur sautawis Bayunada untuk sesi pertama utawi bergodo ingkang kos tunggal. Menika sampun kepareng Marak Sowan ngantos sak mangke kirang langkung tasih wonten kalih lagon malih. Lajeng benjing kepareng sowan malih nglajengaken nggih pun saha Sugoto Panglipur di sesi yang kedua. Masih bersama teman-teman dari Bayunada tentunya. Kasih apa Dek Yosi? Ada nemu Mas. Nemu pun aturaken monggo. Nemu dolan. Ya. Pas ati
tresnani ninggal aku golek liyane kamu dadi tombo ngobati ati sing lara muga ikhlas nampa tekan besok nganti tuwa kowe sing paling ngerti marang kanane aku mbok semangati sapiloku sing rebes lili kepucane ati kinaryo kembane wangi sabar-sabar ngomong aku muga selawase dadi siji Hey, hey, oh, oh. Oh, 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 hey. Hey, ha. nemu slirane ngobati ati kang sepi Hey, hey. So, so, oh, ha. Tok ganjel, tok ganjel, tok ganjel. Ina, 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 ha, hey. Tok, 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 tok ganjel. Oh, ah. Oh, hey. Dek Yosi, sebelum Jalan. kita ke all artis kasih satu lagi apa Oh monggo? iya. Ya, bersama Apa Mas? Bayu Nada. Bukan tak mampu. Oke. Oh, loh, loh, loh. Oh, mau nyanyi Masnya? Kasih apa monggo yuk? Wirang, wirang. Boleh. Oke, wirang sableng kayak biro. Oke, wirang terus nanti all artis konco-konco paripurno nggih punca sigoto panglipur benjing sowan malih nglajengaken sarengan kalian Bayu Nada Campursari. Ada satu nomor lagu wirang bareng Dek Yosi. Monggo. Klinik Tongfang. Welas wengi aku mbok tinggalno botol tanpa sebab sing pasti
Winates sing wedal sasmita ingkang kula tampi saking Mas Bambang setunggal lagun malih katuraken paripurna setunggal lagun punika kula sakadang Bayunada kepareng badhe nyuwun pamit madal pasilan estu mobilenggen pun kula sak kanca marak sowan saha sukoto lipur kathah kelepatan tata sopan santun unggah ungguh tata krama gujikan ingkang kirang nuju prana mboten ateges ngicali raos pakurmatan sedaya namung kinarya regengging swasana kula sak kanca nglenggono nyuwunake ing samudra paksami pinanggihan malih benjing kula sak kanca kepareng sowan malih lajengaken ken pun saha sukoto panglipur pintu pengatur wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu nomor lagu mengakhiri perjumpaan kita pada sore hari ini. Semoga